rakyat kula ningali video jenengan. Kula mboten remen, Gus. Pas ngintipe, itu kiai siapa sih? Kok tanya-tanya gitu sama cewek gitu kan. Paling bojoku ya tahu mikir ngono bojoku paling ya. Terus. Apik pian. Iya, terus suamiku itu kiai baru. Wah, kiai anyaran ae dhewe. Yoga kula niku mirip jenengan tapi anake padha. Nggih, Gus. Lanang pian, lanang. Nggih, tapi pun almarhum taun niki, Gus. Iya. Itu dari mana? Jakarta, tenanan. Berangkat dari Jakarta. Coba jajal. Ngapusi dosa lo. Kali damel hiburan bunyai, ngapunten bunyai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Kula Kastoya, Gus. Panggilane Butoya. Nggih. Daleme pundi? Kula kelahiran Lamongan. Lamongan, terus? Rakyat kula Jombang. Nggih. Lah terus rumahnya? Rumahnya Jakarta. Dari tahun 2001, Gus. Ini tadi berangkat dari mana? Dari Jakarta hari Selasa kemarin, Gus. Dari Jakarta. Terus nginep di? Di stasiun Munut jam 2, Gus. Nginepnya di stasiun? Iya. Sendiri? Sendiri. Loh? Iya, kan kecil ya, Gus, ya itu. Stasiunnya? Stasiunnya. Terus? Pada dijemputin orang-orang, lah saya nggak ada yang jemput. Habis subuh baru. Lah terus kok tahu kesini? Udah dua kali, Gus. Dua kali ini. Oh, dua kali ini. Okay. Sudah. Kenapa kok sering kesini? Jauh-jauh dari Jakarta? Iya, Gus. Pertama niku kula ngintip rakyat kula ningali video jenengan. Kula mboten remen, Gus. Pas ngintipe itu kiai siapa sih? Kok tanya-tanya gitu sama cewek gitu kan. Paling bojoku ya tahu mikir ngono bojoku paling ya. Terus. Apik pian. Iya, terus suamiku itu kiai baru. Wah. Kiai anyaran ae dhewe. Kiai baru. Bener tapi ya ini bener. Nggih niku setahun yang lalu. Tapi untuk kiai ae dhewe. Nggih terus. Tak pengen ngopi aku mari. Nggih. Terus keduane niku ngintip malih kok ningali iku terus nggih. Enggak taune enten jenengan niku nanyain tiang jaler sing ditinggal nyambut damel ten luar negeri ditinggal napa calon ini ku nikah ngoten Gus. Oh iya. Itu kula mulai remen. Kali mulai remen kali jenengan. Terus istilahnya tumut niku ningali niku wau Gus. Akhirnya mengikuti. Nggih. Terus kesini luwe remen melep. Yoga kula niku mirip jenengan tapi anake padha. Nggih, Gus. Lanang pian, lanang. Nggih. Tapi pun almarhum tahun niki, Gus. Iya. Nggih, Gus. Makane. Duh ngeri iki. Makane nggih. Napa niku suka Vespaan wonten niku nek ningali jenengan Vespaan kula nggih. Terus mawon, Gus. Nangis kelingan anake. Nggih, niku juga, Gus. Napa niku lulusan SMK Al-Mahrusia. Lirboyo. Nggih. Lagi ya mbak ini ku kuliah ini ku SMK Gus nggih kuliah di Jakarta. Lah di Jakarta ini ku mantun kuliah Gus. Desember ini ku wisuda. Gye. Januari ini mboten nenten Gus. Namine sinten? Maulana Muhammad Rifai. Lahul Fatihah. A'udzubillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Mugi-mugi husnul khotimah ya Allah. Berarti sedo umur pinten iku, Bu? Selangkung, Gus. Niki mengke langsung wangsul. Insyaallah benjing. Tidur di mana sini? Nggih, pun kali ya dinten iki kan kula Selasa nika, Gus. Seneng tapi teng mriki. Nggih, saestu soalnya
ditawarin penginapan kula mboten purun mergi ten kamar niku nek mboten kamar kula suka kelengan juga kula malah geragap-geragap Gus. Nek teng mriki dileme teng pundi? Ngemper. Nggih, teng ngemper. Teras bisa tidur. Insyaallah sakit. Kelingan soalnya... sinten nek teng mriku? Kecapean soalnya Gus. Oh, nggih. Kepengin gek wingi sowan kali bonyai tapi dareng saged nyucup niku Benjing sakit paling jam 9 biasanya. Amin. Niki enten sodako damel jenengan dari Pak Sudiro SH DKP Madiun. Matur suwun. Anu 1 juta sama sarung masih punya suami kan? Masih. Nggih. Anak lanang tasik gada. Kale estri ku sing setunggal nggih mboten enten niku sing niki lulusan Kerapia niki SMK ini wau nggih niki ditungane damel syarat selawatan sik panggah critane mung ngetahu kok nganu selawatan sik monggo selawat napa kula selawat Ahmad Habibi tapi versi kula mawon nggih Gus. Wah ampuh iki ya. siap yo Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Ahmad ya habibi salam habibi salam alaika habibi. Wes. Kula langsung ta Gus. Cita bitauhidi salam malaika cita bitamhidi salam malaika cita bitauhidi salam malaika cita bitamhidi salam tamhidi salam malaikam pon keterane wis lemes kok nggih niku wonten sarung kalih napa niku parfum nggih matur suwun kalih artone teng lebet 1 juta dari SH Madiun SHT nggih mugi-mugi sinten wae Gus Kyai Pak Sudiro, napa Kyai Gus? Nggih, Pak Sudiro. Pak Sudiro diparingi sehat walafiat, amin. Panjang umur. Bayi Izam, Lirboyo. Oh nggih, bayi sinten Gus? Bayi Izam. Kula mboten si profase, dadose nggih ngapunten Bayi Izam. Punya Ihana. Punya Ihana. Sehat panjang umur. Sehat panjang umur. Oh nggih, setunggal Gus. Apa pas nek? Terakhir niku yoga kula kula mboten semerap. Pun selak wengi engko. Nggih, sekedhik namen. Kajenge mboten enten niku sanjange diparani kiai niku, kiai sing ten pesantrene niku lho Gus. Nggih. Berarti insyaallah husnul khotimah. Amin ya Allah. Amin. Awur kali mbayine nggih. Amin. Nggih, pas golek ilmu insyaallah sahid. Amin. Nyantungane terus. Pun nggih, ngoten nggih. Apar nesurasido mari ngaji bab sabar. Tapi nggih kantuk ilmune wae Gus, wau pas rada. Oh pas karo uripe jenengan. Tambah pas meneh, tambah pas meneh kuwi mang lho entuk 1 juta kuwi mang. Pas meneh kuwi. Won nggih, sing bahagia nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.